Wonten menika adicara kita ingkang setunggal nggih ingkang badhe ngeraken inggih menika upacara gabuh utawi asosiasi. Ing masono saking pagiyan namung saged ngeraken sedulur dalu pinarak ingkang sekecong atos titi purnaning pasugatan. Las monggo. Ya sepeda sasono karena luri luhuri budaya Jawa labdhe kuring sang bapa ya saking kanggo kasang rasuk bisana cara pujangga Jawa arsa mlebet spring pangwasaning Jawa tulinangkung sigra hamudut sarana dupa saklompo teka tabone ingkang sumedhing pelataran muruk makatar-kantar kukusing
upaya sundul ikan ngatorekso risang popoja sengi kambesi kerasa cakap salu kunjuk honu tupi baban wasongo ama mantung buta ing grono manut lebu wendening botre hirawono gineker kan ponco dio lamun jagat ginebut sakrito ginebut lamun ton jagat ginelar tiap dini jagat dari sang popo pribadi katari mepamintani roh opo to tandani ono gondom mrek makambar ngambar ngebegi jroning sanggar pamelekan rep sikep permanem datan ono sabane walang lisik non rona datan upasa mirono datan mempengkang kabar soha mengoceng manu jala lantuk kame jelok monton mempengi waringin binarung sorane gongso pateng sarang lang pateng sarang lip lerimba gander padro gokang kenaban jeneng moro wiro pradungu setenggaan sisit donan suatan ibu warang gono kang lagi hanya karbi tuk suci kuntuk kerekersane gusti kang merbing dumati mugia poro putro putro tan sati nebeno saking bilahi sinarengan gugus sing tuku mesan ke kuno sinamberan gandane lisa sendono murni kama ngambar ngambar gandanya semundul hingga wiyap hamang tanukani gusti kamerweng dan mugia para putra putra tanza kalis kalis ing sambikolo rahayu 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 kang samyo pinagi kabeh rumah kabeh umat padha Sos putih rengar saneng gusti kang lumantar kita asa sami kagung putri kang sami hampir sani semoga tumut apa puji kesenian engkang sampun naluri warisane leluhur kang suwargi pramila monggo samete ore ore rek rembuka kabudayan Jawi yo Gusti nyuwun pangayoman dumateng kita sarombongan lang samudra ngayai kewajiban menghibur poro kadang bersawan muki-muki kita hawe toto pena-pena saking rupi toto kita tansah sabar lan narimo marang pandum kang moho kuoso helang satutro helang satutro kali soek
ya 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 out Malo Audio Professional Production Fokus Video Shopping. No, boss. Sampun paripurna sarjini sabu mesikro galoya kalian gelo maksono minangkota tunggulim ring toto seleka budayan Jawa risang popo dari marga tondan dutup tingkat abad betul samandiman kanti mir kebakai banjiran beritanya pun kating amblalak belaka dosingo barung kangembet gandani mokso wah roko alak sahutu iyo. Mobat mabit, mobat mabit wujud untuk seman berdak kedirikan noro pateng jubil guru pateng guru katia beledek salah mongso satu mabit sunagi kang di guru-guru apa itu sih kang di guru-guru kawat condran muka katia umum mau sangkep katia jebol-jebolo geger perwidot perwidot dari hapsro hapsari sikro sang yang aneh keputro peringat cepet dan ngepati tuk sumberi kang di guru-guru wah roko alang sa putro iyo rep sidap permanen tan ono sabar diwalang risik noronan datar bahasa mirono datar mampah risang bopo sik belakan rosso padang prakoro kasawit jaket dati sawiji senelop wonten selabeting poncon rio sikro suku hanggetro bantolo kapentigo perbakar madhuma tengkang ambau rokso diso wah roko alang sahodro iya. Gusti mugi berpangayuman tumrap sadaya warga kawula tanjang ugemi dhateng sanepuro pujangga Jawa kaos kadamel mring prasasti ngagesang
Suro Sudiro jeneng ingkang Ratsuk Dasto tekating mulaka Dharma Sudi. Sopo kang tumindak becik bakal atuk kabejan kang tumindak ala ing ngono wahyune bakal sirna. Wah, roho. Alang Saputra. Iya. Kakung serbu terima kasih kepada Allah maka dijerok itu upacara gambuh utawi asesati sambun paripurno mugi-mugi sakit anjakan suku praribe kalipan jenengan sami ugi catra telempen kaulo atraku segera wudhu matang pasrah kadang seniman seniwati negidibun anggota pembicar anjul ladang ingang sambun kepala ngarbu ingu telem neko kada sangat saking bangi iban namun satu terakan segeng dalu binara ingkan sekecau mutelagung para putra-putra saking berat agung elang samudro namun sakit jiwon tambahing bagestu. Oke kalau atrakan segera wud datang dari pun bapak-bapak tim keamanan saking Polsek Rejoso sebelum dahulu selamat malam selamat bertugas berlagu moro putro-putro namun sakit ngeragan jiwon tambahing bagestu. Baik para penonton yang berbahagia khususnya masyarakat di zona ngerayung desa Musir Lor dan sekitarnya sekaja pada malam hari ini keluarga besar Elang Samudro juga akan menampilkan artis-artis top Jawa Timur yang siap menghibur panjenengan semuanya. Baik, langsung saja kita tampilkan artis dari keluarga besar Elang Samudro. Malo Audio Professional Production dan juga Fokus Video Shopping. Ya, kembali di sini bareng Elang Samudro. Disapa dulu ya, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maju. Latar. Pak Alan-Alan. Oh,
Samudra.